Budi Utomo Kawi Witan. Yeah.
sasaran nih. Kuwi tekan ngendi kuwi? Jan kurang ajar tenan kuwi. Golek sing ayu ya ngono kuwi. Kuwi arep tekan ngendi kuwi? Arep jedhe tekan kene. Ya golek sing cewek sing paling ayu ya kan. Iya, papanya saya. Alamat cantik. Papanya saya. Ngerti milih barang. Saya apa nih saya? Jangan ngerti milih tenan iki Mas. Iya. Golek sing apik kok. Oh, golek sing satu tenan iki. Kayak sing tuwa ya ora gelem. Joget kok. Papanya saya. Meneh ora. Nang bisa ya Allah Gusti Jan. Ben gaya. Ayo. Pengen lho ki. Siap gerak. Dia tahu apa lagi? Alamat cantik, cantik, cantik. Nabrak tiang Kurang ajar kuwi cah iki kok. Rendong perawan tiang pun jadi Ya, kita itu sembarang gelem kuwi. sembarang belum. Wes ya. Wes. Apa ya wis siap sih. Hormat gerak. Siap, gerak, cepet siap sih. Siap. Arep nang jasa dengan kesek kuwi, disiap kesek koncone. Hormat gerak. Arep nanti meneh. Arep golek sapa? Mapan Sam. Kecol manja kok mapan. Betul manja. Arep centit-centit meneh. Ya Allah Gusti, ayo. Alamat cantik, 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 mama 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 cantik, Allah cantik, cantik golek sapa iki? Ya. Wes kono karepmu. Sembarang sak kecekle. Sak kecekle jane. Sopo? Alah Jan. Kok ket manggawane arep rono bae yo Mas yo. Oh, boleh Sam ya iki. Apa Sam? Sopo kuwi? Wes. Arep ning ndi meneh? Alah Jan. Yo. Ini pesan yo. Asrogo pato pato. Arep bablas wae, ngertine arep Bali yo piye to ki? Yo ben tekan kono sisa jane kok. Ben jelukung dong ngono kae. Golek dadah mah wis. Ayo nggake. Yo.